Wah, dadak dehem. Ngapa dadak patuk? Wong duwe telak kok. Dadi akhir duwe telak ki patuk. Aku kangen janjimu biyen kowe seneng neng niheri tak enteni kek mulya ning kene aku ngenteni. Salaman, Mas. Salaman. Siap. Ya, oke. Iki salaman Gus Sikil kan. Ora ono. Ora. Entek kan penontonnya. Ya barang pendapat Kang Tejo Indonesia. Tangan ini yang dhuwur. Tolong HP dinyalakan. Biar kita kompak matur suwun. Yang bawa rokok dilepas, Mas. Sepine wengi iki neng kene aku ngenteni kesuwen-suwene wis pirang sasi neng nikeri kowe ra bali. Apa aku salah nalika urip saomah rembulan sing ilo ana segara pujaan atiku ora teko-teko neng nikeri ndang mulia. Apa aku salah nalika urip saomah. Salaman mas ya okay. Terima kasih matur suwun. Luar biasa. Wes alumni ya.